Karuan Sony Semio. pedot. Memang ukurannya anu. Lah iki tambah mangkel no teko Sony pedot. Mancing nang nggon itu minggu tuh. Ojo minggu. Minggu, ah. Iya minggu gak apa-apa. Aku Sabtu nang laut kayak heran kok. Minggu ae minggu. Oke. WA. Oke. Engko tak DM-i. Lah lapo gendaanmu tak kok DM aku? Loh. Sampe iki jare kepengin dadi ketua Linmas Jawa Timur. Nek sampean gak duwe kenalan wong njeruk ya gak iso lho. Kenalan apa? Wong jeruk. Siapa wong jero? Gak usah langsung. Lah iki jare ono parade. Iki langsung. Langsungan tanggal 25 iki. Jare ono Aku- parade. Aku semir rambut dong, Cik Ayu. Misalnya ada semir putih am. Ono kapur semut iki. Sira tak akeh, Mbak. Tumplekno, Mbak, niku tumplekno niku. Ya nyemur kelek ta. Ini nek sampean tadi Hellboy mi sak rai-raine mi. Hellboy ku apa? Hellboy ku manusia super sing abang raine niku lho, teko neraka. Sik. Arek iki ya modern lho. Cak ru Hellboy barang. Tak sira anu. Dijedah. Ana telepon teko gendaane, Dek. Sampean mau masak apa mi? Gak masak tuku ae. Taring kekeringan kok. Sampean iki aja males-males dadi wong wedok. Coba tangi.